Ngajak adicara ingkang salajengipun nuninji sambutan saking panjenenganipun Bapak Bupati Boyolali kegandhengan Bapak Bupati saha Ibu Wakil boten kepareng rawuh amargi wonten kepatingan sanesipun wonten ing dalu menika pramila lampahing adicara badhe kalajengaken serah tinambining tokoh pewayangan saking Ketua Panitia Penyelenggara Bedis Desa dumateng Kidalang Yusuf Ansor ingkang samangki badhe kalajengaken pagelaran ringgit wacucal sedalun atas ingkang kanthi lampahan Wahyu Tri Manggolo. Nanging saderengipun adicara menika kawiwitan kula pinangka pambiyawara ing mbok bilih kathah kekirangan anggen kawula nderekaken menggah rantamaning adicara wonten ing dalem menika kawula mawantu-wantu nyuwun agunging pangapunten. Pinangka pinutuping atur wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sringastina Napa Prabu Duryudana Dwarining Sumber Kutara Den kaparing alun kangen iko Den sendak niring ulun kapurpuri sang ngareping nyerat mring sahanan ingkang mring kanan sihing tasih maweh buka kang saweka Masiring gelahan yewang kanan mamuju hewang mamujing murid senayake ngarap awit Mastu Purama Sidhem awit Mastu Purama Sidhem silat mriwang jagat karana sirang tandha kawisaring bisana sono sinawung langening mlepus tumaksil stantun lan pahing duda jinandra tutur katila tetulat-tulat mrelap teng paradya wini sedonga umum paming skara karana tumiyeng jaman purwa gonggo-gonggo trigonggo durga mendhak kala sirna pinanut ditameng lalata mangyata kabusananing gepita tau ngrenggang merambang matumpa-tumpa marma panggunggung sang merwahing kata seh gebyar dumadining wayang Kurawa Purwakaling kandha inarik runtuting basa duweng kuna musuh rasa yen linanasaya karaos mula jariwang rasa wani wuruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani pindhane kaya jalma kang ila kaca
jarwe kang wis rinakop cang carita lebecik wis kagelar ing madaning pakliran yaiku sejatine amriksani pagelaran Ringgit Purwa. Surya Candra Darum yang kateka wis kurebut rateng kawasa sahari ratri hangidri bawana perwateke nduk sinaglilir kemanti temah dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad. Tetulang mangkar-mangkar daya sinrambun daya japating rembyah dadi padhanging kutu-kutu walangatoga buron wana nyang buron daya dadi branakan tanpa wijalan padhang trawangan sinari sang gewang arep nampi kang arep sumrbawani jagat mungguing jagat petanduk mungup-mungup mungging ngangan mungkir abang merengangah lamun gagsayan dilato bumi saya dangu sumurup sang gewang areka kados meblak kanan kiri ngabangi semujen tarat kapur bawan sinari sang gewang basanta tanem katon ijo royo-royo mangku gunung katon biru moyo-moyo pucuk ing gunung ki nemolan guntal kasir ing Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tanpa tawis dangu soleng kawula dasih dene larsa mupaya buka garap Tegal Sawahe anglur silur tanpa pedotis nambi sendonan sesindenan mikul garuru gune anggiring raja kayane sawanana pirembagan Sumberwangi Sanggang Arkoso dangu saya inggil wis katon melo sinari jagat durung ing keblap papan lor kidul wetan kulon sinari jagat kang samyara Banyudara Bunteja arep kekuwung parandene tatan wonten ingkang amadhani kekunging praja negari ing Astina ya negari Gajahaya ya negari Liman Benawi ya negari Guru Janggala apan caruk kirawi pambukaning kondo sak alatur mangke negari Astina dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan toya Benawi nami baik samudra benang langut kang tanpa pagut pegating pangkal kapanda uruting Cakrawala panemane cakring wis samene kedeping jurang cara kinepung gosirung kinarya sesuwing peksi lamet nyang sarang burung wonten ugi pasisiran tersasana jembar kebukaning masir gemlari garis pinggir tanam tuang rembuyung royo-royo karanggitri royo-royo kelapa bumi subur pasiten pawur satengah tinandura tangkar temangkar kawur yang dadi gunung-gunung bebanjengan ngrangsang langit lenggak lengguk lampe toya kang mijil saking sendang kang mening tirtane piline kang pinara-para playune kang tinami wadhuk binendung-bendung kinarya anggilani sama yang pategalaning Narakesma mokal pangulahing tetani bebasan datan ana bumi sak cengkangkeng sela sadaya nanduran kang murakapi Pandya Bathari Sri aglar pasabinan yayah rukmi sare kang pinangka pratiwi pategalan ngrembug wijine ngrebuyi godhongane ambiyep kowe nganti kaya manglung wit-witane polo kependem, polo kesimar, polo gumantung sadaya tan kuciwa sinawi tukulan temawek sarasaning diri ingon-ingon raja kaya itik iwen sanse angrembug lamun sang aglaring mangunan wanci surup surya bali mring kandhange sowang-sowang datan ana cara kandhang aku nancing malam labet tebih saking tindak Durjana Cuti samya sayek seka kaptya karya luhuring nusa bangsa tuwin negari Ngastina wanunggu ngimbanging gunung nganggung rinengsa miril lestari tumurun Ratu Merah sadaya dadi huruk-huruk aneng lingkungan langkung-langkung lamun to tinalitu sampun samya samet mring sesanggeman sepen tebih saking tindak sansaya sinansaya wada winodanane mumasis namatan daya dinayan sawiji mapan sejating jejipan kang pinuji temah mawujud manunggaling cita rasa karsa kang sak temah mbabar karya kenging binasake negari Ngastina nalika semana lagi wa manjit mring jaman bencana panjang kunjung masir pamukir lo jinawi gemah paripah kartotata turaharja dasar negara kang gedhe bore padhang jagate dhuwur kuku setor tadukun sarandhe
turut kasusuring manca praja lah sinenta wau wis ana pernah dewi-dewi lamun kethek arane Pragusa Buta Praceka Dewa Wisik Pendhita Warat lamun nalinder wenang ajejuluk nenggih Sang Nata Prabu Duryudana ya Sang Nata Prabu Jaka Pitana ya Sang Prabu Jayapitana ya Sang Kurawa Indra ya Sang Dastarastratmaja ya Sang Gendari Suta ya Sang Tripamangsah ya Sang Prabu Gandharya nalika semanten Sang Nata agung ing Astina Arsa nggawe madaling dampar kencana binayang bayang sangjaning para Hapsara Hapsari para banjedi manggung ketanggung Jaka Paloro-loro ingkang samya ngambil upacaraning keprabon banyak dalang Garudha Walika sawenggaling kacumas Dewi Pangga kang Sarwaretna lasin ingkang caket dene Remangarsa Muhung Sang Nindya Mantri Pangreksa Muka para kanata pidhaleming plasa jenar nenggih Sang Werkana Patih Harya Sengguni ya Harya Suman ya Raden Trigantalpati para dene ing mangke Sang Werkana Patih Harya Sengguni mangraken pilenggahipun nata agung ing Mandaraka ya nalindring Madras nenggih Sang Prabu Salya ya Sang Narasoma datan kantun pilenggahipun pujangganing para janegari Ngastina nggih Pandhita ing Sakalima Sang Tapa Begawan Durna ya Sang Resi Kumbayana ya Bharatwaja Putra ya Sang Wipra prandene ing mangke pamungkasing paseban nggih Sang Raden Harya Kartamarma didhemadaring pasiwakan Sang Nata Arsa medharing sabda pangandika ingkang dereng kawedharing lesan
sritingon ning pasewakan busana maneka warna sebak puspitengo dono yang manjra sarwaraka ranggeng manik narawata Obro Prabanya kang sumirat kenyaring meja leliwaran laci siring raden wimbo kekanda mrek ingin kati yuping maruta kati yuping maruta mando saparang kang mangambara alas ratune ratu utama patihe nuwe pranayaka tiasra raja panegare pece
parande netan dadi sing kala bantu malah mangken endatra artane wong saknagara Wangsuk menawa mangadili duwe ana sasmintan ingsun jagat wasisan Bathara pun mangke paman Pati Arya Sengguni Paman Pati Arya Suman ayo dadi rakit pekenira si Paman Pati wondene sira ingsun wiji wenten kajengan manira Paman Pati Arya Sengguni ya Paman Pati Arya Suman Paman Trigantalpati Nonamit pasang kaliman tapi dina bena ngilodoni dumawahing tawang towang sinabeta ngila-ila tinebena saking siku dendaning Bathara kawula ana ninggih nggih diwaji sembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prating delahan Gusti kula ingkang sinuwun Angger anak Prabu Jaka Pitana anak Prabu Duryudana marmane paduka Angger anak Prabu Jaka Pitana miji dhateng piswanipun ingkang paman kepatihan babar pisan ing Jawi sanget kuwatos sing manah Pindaran Salamba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras nggih nanging wa semanten sareng kula ngadhep enten ngarsa paduka anak Prabu manahipun ingkang paman tebih saking raos kemarasan pramila sak mangke parenga kula nyadong dawuh nungsung pawarta ingkang paman plasa jenar badhe nganglungaken jangga nilingaken karana mastuti sabdatama dawuh pangandika paduka Angger anak Prabu Jaka Pitana anak Prabu Duryudana kawula ana ninggih Paman Pati Arya Sengguni ya marmari sira Paman Pati iku ingkang tak pitaya lan tak piji minangka dadi badal pagilingsun wara kang saka kuwi Pranata-tata rakiting kaprajan negara Ngastina aturna mring panjenengan ingsun samendhang jana nganti kang karempin Paman Pati Arya Sengguni menawi paduka ndang bab tata rakiting kaprajan Garing Ngastina tartentu sadaya tan badhe nguci waninggir para kawula samya sanjeg seka katya karya luhuring nusa bangsa tuwin negari Ngastina mandhapipun dhumateng Sang Jayapati prajuritan kadang-kadang paduka inggihipun para sata Kurawa ingkang boten kendhat anggenya tansah gegladen ulah kridaning aparang pramila sawanji-wanji praja paduka katempuh parang buka tartentu sampun boten badhe anggepok kuncanipun Gusti kula ingkang sinuwun anak Prabu Jaka Pitana
Inggih bapa kepatihan Rama Kasawara putung semangga kabandhem nong jirik ewelu ono ninggi. Paman Pati harus sembunyi. Gawe bumbung sarta gawe marem diasing sun teka jangkep kang dadi aturira. Paman. Pakaryan kang utama tindakna selawase urip. Inggih ngestaken dawuh padha paduka anak Prabu Jaka Pitana. Namung dereng lan sak sampunipun kemareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih. Dosa menapa ingkang badhe kula tampi. Walat menapa ingkang badhe kula sandhang. Wonten kula wantun nampi sembahipun tiyang sepuh. Ewa semanten kula mriku jejering nalindra jengantika Paman Pati mriku nayaka. Paripaksa kula tampi dawah sami-sami sembahipun Paman. Mboten langkung kaprayogakno. Sampun mboten kirang prayogi, anak Prabu. Nur panggi Bapa Menemban. Bapa Menemban Durna. Bapa Menemban Kumbayana ing Sokalima. Sarawuh Paduka Bapa Menemban. Wonten Praja negari Ngastina najan kang putra pun Jaka Pitana ngaturaken pambagyan arja mugya kunjuh wonten karsa Paduka Bapa Menemban Durna. Bapa Menemban Sokalima. Kena suaru gembal manyar-manyar duk neng Dungkul Wana alas dadi wana Dik. Askali larang matan Bimala. Lole nggih paduka anak Prabu Jaka Pitana miji dhateng pisanipun ingkang bapa ing Sokalima. Prandene mangke sowan kula mboten manggangan setunggal punapa anggen kula sowan wonten ngarsa paduka anak Prabu Jaka Pitana. Pambagya raja sampun kula tampi mboten langkung kula ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka anak Prabu Jaka Pitana kawula anak nggih. Oh la dalaludolo ya. Bapa Nembanturna iki. Nggih. Kok sajak bunga ing manah? Bunga. Kula pikantuk jatah 3 bungkus. Nek ora ndang tak dhelike mesa ming dicolongi penggender niki mengke. Kakang Durna karo kancane kok ya sia-sia ora pendak ketemu kula kok salaman sing diomongke ora tekon-tekonan kabar ning muni ora nggawa rokok. Ben. Wong sak jagan niku ngerti nek sengkuni niku ama rokok. Mula kula ora wis pokoke kula hapusi. Arep kula nggawa rokok ora muni nek ora nggawa. Kaprayoga kelengga Paduka Bu Berban. Iki nggih, sampun boten kirang sekeca anak Prabu Jaka Pitana. Kula nok-non. Kartomarma. Putriwan. Padha prayogakna sowanmu. Bawono ning nggih diwaji sembahan kula. Koko Prabu Jaka Pitana miji dhateng kang arahipun Kartomarma. Menawi ingkang sampun Paduka dawuhaken tartemtu kula mboten badhe suwala. Namung kula kepareng ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping padha paduka Kanjeng Koko Prabu Jaka Pitana ing Ngastina. Sinuwun. Yo. Kartomarma wis tampa ora pangestu wae tanpa nono. Yen sampun sanget anggen kawula pundi prayogakna sampun boten kirang sekeca. Dur mangke. Rama Prabu Salyeng Bandaraka. Rama Prabu Madras. Nyuwun pangapunten 1004 atur pun kang putra Jaka Pitana diagung pangaksami apabila randhat anggen kula misung-misungaken anggen kula ngarawuhaken utawi anggen kula andangu dhateng rawuh Paduka Kanjeng Rama Prabu Salya ing Bandaraka namung keparenga anambi asung pasegan Monokrami sembah kula mugi kunjuk wonten ngarsa Paduka Kanjeng Rama Prabu Salya ing Madras Rama Prabu Salya Bandaraka. Ya jagat pangestung Karwaya Bathara jagat niwangsuk semana kang adil luwih. Ana sasmentaning sun jagat wasisaning Bathara hung bawana langgeng sinunggi tatana marat iya. Walah bombong kang tanpa upami. Dasipun kang Rama ing Mandaraka sareng kula nampi pandangu Paduka anak Prabu Jaka Pitana. Katidhe kula sowan wonten Praja Negari Ngastina. Walah biyo. Kawontenanipun lha kok bawira kados mekaten. Beneh kelawan setunggal candra kapengker nalika sowan wonten mriki malah sakmenika Praja Negari Ngastina sampun yasa kreta enggal. Kasinggihan
Sadu boten badhe kelampan menawi boten saking panjurung pamuji paduka Kanjeng Rama Prabu Madras. Iya. Pambagya Rarja tuwin pasegan Panokrami sampun ingkang Rama tambi damel bombong sungkawaning manah. Boten langkung kula ngaturaken salam taklim kula mugi kok njuk wonten ngarsa paduka nggih. Kula tambi damel bombong ing manah kula. Boten langkung kaparayogaken Rama Prabu. Sampun boten kirang sekeca. Sinuwuning Mandaraka kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sinuwun. Patih Sengkuni ya. Wis tak tampa Ratyana gawe bombong tiasku. Ora lewat prayogakna. Lho, kedahe kula sing kan prayogake. Ngono. Inggih. Wong panjenengan menika tamu. Walah dalah. Ya, Sengkuni ya. Bombong aturmu gawe senenge atiku. Inggih. Sembahmu wis tak tampa, tiba padha-padha merga umurmu karo umurku kuwi ora kacek adoh. Inggih ngestaken dawuh. Prayogaken sinuwun. Kaya ora kurang kepenak Suman. Sinuwun Mandaraka. Riyen nate ajeng kula lamar putrine. Iki riyen calon maratua kaya ngoten niku. Kula riyen calon mantu ning mesa kalah kaliyan anak Prabu Jaka Pitana. Durna mbok yo ora ngungkit perkara sing wis-wis lho. Nyatane Banowati mriku nuwun sewu lho, Ger, angger suyudana. Kados pundi? Mboten kateges kula menika ngrembug sing mboten-mboten. Nggih. Kula menika riyen kepencut kalian ingkang garwa sajrengipun panjenengan menika. Kalian pun Dewi Banowati menika merga sangka nglendi bocahipun menika. Kok ya tegele muni ngono ning ngarepe wong tuane. Lho kula menika bloko suta kemawon blak utang terus terang. Mboten kula tutup-tutupi. Kepareng kula aturi merayogaken pilenggahipun wonten Praja Garing Astina. Ya Durna. Kaya wis ora kurang kepenak praptaku ngersaning anakku mantu. Piye? Nggih mengko siki. Rama Prabu Kadiparan. Aja tanggep aku iki lancang merga aku mbukani kandha. Nggih. Merga pancen beda kelan padatan. Ora saben-saben sira anak Prabu, inggih panjenengan anak Prabu Jaka Pitana menika animbali dhateng praptanipun ingkang Rama ing Mandaraka. Pramila kula nyuwun mangapunten. Menawi atur kula menika kaanggep lancang nggih mboten napa-napa. Jalaran kula menika bingung. Menapa ingkang dados wigatosipun sajak semenipun anggembel wigati anggen paduka anak Prabu Jaka Pitana nimbali dhateng praptanipun tiyang sepuh ing Mandaraka inggih Madras. Pramila kepareng sak manggi nggih. Kula aturi paring dawuh menggah babaring kawontenan pasewakan Negaring Astina sak mangke nimbali dhateng praptanipun Prabu Salya mriku badhe ngrembak menapa lan wonten wigatos menapa kula badhe nungsung pawarta nganglungaken jangga ningaken karna mabuka susila asta midhangetaken pangandika paduka sabda tamanipun anak Prabu Duryudana. Nggih, anak Prabu. Ya jagat pangestu Karwayu Bathara jagat. Paman Pati Sengkuni. Kula wonten dawuh. Saderengipun kula matur ngersaripun Rama Prabu ing Mandaraka. Kepareng sak pangge kaca Wisnu daharan sahujukan. Nggih, kepareng sampun nggih. Pahit Sengkuni. Nggih. Saya kok bawa wedang iki ngarani pahit meneh. Nuwun sewu. Bingung ing manah kula wong tanpa upami. Sepisan kula sedih, angka kalih kula ugi bungah. Awit kawontenan wonten Praja Garing Astina inggih kula kinten damel pangeram-eram kawula sak orja malah kepara badhe damel pangeram-eram paduka Kanjeng Rama Prabu. Eneng perkara apa? Nuwun sewu. Sampun Kang Candra menika I putri paduka Kanjeng Rama Prabu inggih sisihan kula I Prameswari Negaring Astina inggih menika pun Yayi Dewi Banowati pikantuk kanugrahan kang namipun Wahyu Pulung Ratu kamangga rikala semanten kula semerep piyambak wujuding cahya kang aran Wahyu Pulung Ratu manjing wonten anggaripun putri paduka inggihipun Yayi Dewi Banowati sepisan kula bombong angka kalih kula bingung ing manah kula kenging menapa lha kok teko malah Yayi Dewi Banowati
pikantuk kanugrahaning dewa ngaran Wahyu Pulung Ratu mriku kamangka menawi dipun tindringi kawontenanipun Putri Paduka inggih Banowati mriku mboten tau tate alampah priatos mboten tau tate nindakaken tapa brata nanging menika dadosaken srana kanugrahanipun Yayi Dewi Banowati bingunging manah kula mriku sepisan ingkang angka kalih menawi estu Wahyu Pulung Ratu menika badhe langgeng wonten ing angganipun Yayi Dewi Banowati wosing rembag kula badhe ropian kula badhe seneng-seneng awit kawontenan ingkang sampun dipun sandhang dening Putri Paduka pun Yayi Dewi Banowati menika badhe kula syukuri badhe kula aturaken panuwun kunjung ngersaning dewa ingkang sampun matedhaken kanugrahan menika sarana ropian nanging wonten perkawis inggih kedah kula tanjahaken menapa inggih kedah ngucap syukur dhateng ngersaning Sang Mahanasa lan ugi kula mboten kepengin wahyu ingkang mapan wonten anggenipun Yayi Ratu Banowati menika uncat saking anggenipun lajeng syarat-syarananipun menapa kula nyuwun pamanggipun Kanjeng Rama Prabu Salya ing Wandaraka Rama Prabu leng-leng ramyan ingkang griya liriwang candra katawengan sumuk ing jas katuritan limut kapyarsaning rojit amreming driyama nawung kekuwung yewang wisesa walah ya jagat pangestu ngoro wayah Bathara jagat wah nuwun sewu nggih menawi kula dipun parangaken kula tak ngaso sawetawis liripun menapa bingunging manah kula kageting manah kula gumuning rasanipun ingkang Rama ing Mandaraka ing atasipun anak kula pun Banowati menika mboten nate lho wiwit cilik menika uripe dikepenake karo wong tuane gesangipun anak kula pun Banowati menika mboten tau tati kok sepisan iki mawon ngrasake rekoso niku babar pisan mboten nate nanging kula kok kaget sareng midhanget pangandika Paduka Anak Prabu Jaka Pitana bilih Prameswari Negari Ngastina inggih anak kula niku wau kok nampa kanugrahan kang aran Wahyu Pulung Ratu. Lah. Ngedap-edapi kawontenanipun. Ning mugi kemawon nggih. Anggen kula nggadahi raos gumun menika namung kandhek dumugi semanten kemawon jalaran menapa? Jalaran anggenipun anak kula Banowati pikantuk kanugrahan Wahyu Pulung Ratu menika wonten rasa ingkang ganjel saklebeting manah kula. Liripun wonten rasa ingkang sajak menika kok mboten pantes sajak menika mboten trep menawi ngemuti lampanipun kawontenanipun anak kula pun Banowati menika ingkang mboten tau tatil lampah priatos ning mboten napa-napa pun rampung anggen kula gumun cekap semanten kemawon anggen kula ngudha rasa bab gumun kula bingung kula kaliyan anak kula
Mbuh menika sampun keparenging kodrat anak kula pun Banowati pikantuk wahyu Pulung Ratu menika mbok menawi sampun dados titah ingkang dipun pilih dening dewa inggih mugi kemawon anak kula pun Banowati kiyat saha sagah kepanjingan wahyu Pulung Ratu menika lan saged semulur lan berkahi dhateng gesangipun anak kula pun Banowati. Amin. Duruna kok amin barang iki tegese piye? Mriko basa kula. Ngono nggih. Basa Pertapan Sukalima wonten kitabipun Kitab Suryani. Kuwi basa apa? Basa Sukaliman. Basa Widodari kalian basa Semut. Mriko wonten piyambak primbon kula pribadi. Oh ngono nggih. Lah lajeng ingkang badhe kula aturaken nggih. Kala wau paduka anak Prabu Jaka Pitana nyuwun pamanggih babakan kados pundi serananipun supados wahyu menika tetep saged manjing wonten angganipun anak kula pun Banowati. Kula badhe matur serananipun tiyang saged langgeng kepanjingan kanugrahan menika namung wonten 3. Serananipun namung wonten 3. Tiga menika napa kemawon? Ya sepisan ingkang winastan lila. Kula jlentrekaken nggih. Lila menika tegesipun Banowati lila sepisan kepanjingan kanugrahan ping pindhone lila. Menawi kanugrahan menika sak mangsa-mangsa uncat. Jalaran menapa? Menungsa menika mboten saged ngrahita kados pundi to. Kodrat ingkang dipun tulis dening Gusti Ngakarya Loka. Menungsa menika namung saged ngreka lan gayuh kemawon bab pestining kodrat namung Gusti ngaparengaken. Nggih, nggih. Menika leres ingkang dipun ngendikaken dening ingkang Rama ing Mandaraka kados lagu Bengawan Sore menika lho. Senajan kaya ngapa manungsa mung bisa ngreka lan donga ngaten ya. Menika sami tegesipun menika tegesipun lila. Menika kula jlentrekaken lila menika jlentrehipun mekaten menika kula wau angka kalih wani. Wani menika kula kinten boten badhe kagem tumrap anak kula pun Banowati. Nalikanipun dereng kepanjingan kanugrahan ingkang winastan wahyu Pulung Ratu. Nanging karanten sampun nampi kanugrahan menika inggih anak kula Banowati kedah wantun utawi wani inggih menika wani nglampahi prihatin. Wani nglakoni tapa brata ya senajan to piyai putri ora kena wedi marang sak mu barang lir ingkang mapan ing jagat jer menungso menika upami kepanjingan wahyu menika barang ora ketok mekaten nggih teges Banowati menika kedah saged nduding menapa tegesipun menika kedah saged nduding barang ingkang boten ketawis menika kala wau ateges menapa anak kula Banowati kedah wantun nindakaken tapa brata kagem serana langgenging wahyu Pulung Ratu supados manjing wonten angganipun anak kula pun Banowati menika saged betah. Nuwun sewu kula badhe nyuwun pirsa. Kados pundi nggih? Kula ajrih menawi wonten menapa menapanipun menawi ngantos sak mangke yayi Ratu Banowati kenging sesaged awet anggenipun nglampahi tapa brata. Lho nuwun sewu. Wong tapa kok wedi lara niku lho. Wong tapa wedi demit niku pun mboten tapa jenenge. Diripun kula aturi midhangetaken to. Wong tapa kok wedi perbawa gaib menika mboten wonten jamak limrahipun. Mbak kaya kula nika lho saben malam Jumat Kliwon niku malah live. Madosi demit. Dadi niku kalih kula nggih tapa 22002. Niku kira-kira tembus napa mboten cocok napa mboten. Demit-demit niku coba kula explore. Nggih kula takoki metune kuwi padha mangke niku. Sampeyan ki pendhita kok isih nguber nomor lho. Weh lha mitra butuh. Iya. Menika ya wedya dikaya ngapa kula menika mangertosi. Kula menika sampun ngrahita. Kula sampun dungkap kalian menapa ingkang paduka ngendikaken namung ajrih, namung kuwatir. Menami wonten menapa menapanipun ning pitados kemawon kaliyan aturipun Kang Rama nggih. Tiyang tapa menika menawi wonten pambenganipun malah sok-sok tembe wingkingipun ingkang dipun gayuh menika malah langgeng lan ugi sae nemahi prayogi tumrap gesang paduka sak
kula warga inggih anak kula pun Banowati. Ngaten nggih, Kir. Jagat pangestu kula. Nggih, Rama Prabu. Sinaosa tasih mangu-mangu diasing manahipun Kang Putra. Badhe kula cobi. Badhe kula kandhi Yayi Ratu Banowati lampah tapa brata. Lah ngaten niku. Sampun ngantos piyai kakung ngajrih kalian piyai putri lho. Niku dipidhangetke nggih anak Prabu. Aja kaya kula. Teng jaba gleleng tekan ngomah nyacah dedak. Kok nyacah dedak. Lah nek wong lenang liyane ning jaba gleleng nang omah isah-isane nek kula kadhe bojo kula jaran. Wah, neka-neka Kakang Durna ki ora. Menika dipun pidhangetaken nggih anak Prabu. Bapadala kasinggihan. Lajeng ingkang pungkasan inggih ingkang angka 3. Paitanipun tiyang supados langgangipun nggayuh kanugrahan menika kedah purun kurban. Kurban menika menapa? Kurban rasa lan kurban menapa kemawon ya bondo, ya tenaga, ya rasa, ya pikir menika kedah dipun kurbanaken. Awit menapa menika taksih wonten gandeng cenengipun kalian Sarana ingkang angka kalih nggih menika ingkang namipun wani. Mekaten. Wong kuwi anggere wani nglakoni tapa brata ya teges kudu wani, kurban ya ngorbanake nepsune, ngorbanake rasane, ora kumpul kalawan garwane. Mbuh menika piyai kakung utawi piyai putri. Lah menika sing radi awrat. Lah. Karena sinuwun Prabu Salya Durna piye? Nggih menika awrat anak Prabu Jaka Pitana menika nggih awit Sang Dewi Banowati menika ingkang sakingipun anggenipun nglendi menika kala wau lho. Pramila menika radi awrat menawi kedah ngorbanaken rasa kalian ngorbanaken bab perkawis meniku. Ngono Durna. Nggih. Aja guyu kowe. Nggih ngesaken dawuh. Lah menika monggo dipun menggalih. Monggo dipun menggalih benjang menapa anggenipun badhe miwiti laku tapa brata menapa kedah kula amping-ampingi sawanci-wanci kula kajawil, kula kadawan, kula sagah nggih. Nyan siswa matur marang Hari Sang Mahayogi Sang Wipra Kadiparan karasaning nyawang putih pati Yogya sarining warna kang kumelaring bumi kanggo melaring bumi mugya ulun pedha Seranane wong nyumono katapa kurang guling nyuwun mangapunten nggih. Kula sampun dungkap bilih paduka anak Prabu Jaka Pitana badhe mbibaraken masewakan nulya manjing telengi kedaton. Paman Haryo kasinggihan mekaten. Inggih. Nanging kula nuwun sewu. Sareng kula pidhanget wonten bertek-bertek ingkang kula samya ngandharaken bilih wonten sawijining nalendra ingkang badhe sowan minggah wonten ing Datulaya Praja menapa pun kemarangaken jagat pangestu kula. Paman Haryo, kula wonten timbalan. Menawi nalendra menika badhe nuwuhaken katentreman. Inggih. Kasumanggakna kadhawana minggah wonten Datulaya Praja negari Ngastina. Mekaten. Nggih. Nggih menawi ngaten ngestaken dawuh paduka nyuwun pamit madal masih lan nggih.
Yat langening alang janaklar pandan mon caratinon derek konang surem sorotetan padang kasolan pacaring purnameng gakono dasaring mangsa katiga sinong mati sinong mati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bali lumut ambreng awita denjeng-denjengan ya jagat pangestu Kurwaya Bundara jagat nun wangi paman Pati Arya Sengguni kula wonten timbalan dawuh nggih kagiat sotaning manahipun Kang putra pun Kurupati sareng nampi rawuhipun sawanipun Nalindra mriku Nalindra yaksa nggih monggo legam mireng dop ngaten nuwun sewu menika sinten nuwun sewu nggih kula piyambak ugi nembe wano sepisan menika mbok menawi menika seswanipun Kakang Durna Kak apa iki muridmu dudu Dewate dudu aku ora tau duwe murid ireng kaya ngono kowe ora tau duwe murid sing wandane kaya Birnat ngono ora tau kula kaya sia-siane iki niku tamu Jayah Pilabara dimulyake sing mulyake ya tugase sing di omah kula niku ya padha-padha le Jayah atik iya Kakang Durna nggih pun dangu mawon niku sanes murid kula Durna niku ora tau kok jeneng ngopeni murid buta niku mboten tau
Sebabipun ya sepisan buta niku mah watake mangsa apa-apa arep dimplak. Gocap ngelih niku weruh menungsa men dimplak. Kula niku riyen pun nate ngingu buta niku loro. Nggih. Kula ora nggih, kula niku ora nggih pecinta kucing to, Dik. Kucing kula sak kandang kok gusis entek mengkari kandhange niku. Dipangan kalih menungsa utawi buta niku. Terus kula mestrekke. Kula ken lunga saking pertapan saka 5. Tur boros mangane jatahe wong siji, jatahe wong 5 ming dadi jatah wong siji buta niku tok. Tur awake kaya resan niku lho. Piye? Bedegrek kaya retak. Ketahe niki nek perang kalahan. Lah napa perang kok kalahan niku pripun? Kabotan gajih. Wis. Tlek. Monggo pun dangu kemawon nggih anak Prabu. Paman sengkuni kula aturi marayukaken gaipun sampun boten kirang sekeca. Ora mengko sithik. Pisanak. Aja ngira ingsun tumambu merga yekti saweg sepisan iki ingsun manduh. Jeneng para kuwi saka ngendi? Yen pancen Alindra sapa jejulukmu lan negara ngendi? Negaramu Kisanak. Latala. Bojleng-bojleng iblis lanat padha cekan. Latala. Ora mengko sikik sinuwun. Yen to paduka sinuwun nanjike marang aku kepengin ngerti marang sapa jejulukku sadurunge aku njaluk ngapura. Yen to aku ninggal tata krama marang sampeyan. Merga aku iki Nalendra najan wujud yaksa aku dikeparengake ora basa marang sapa wae ambek dewa sisan. Apa meneh kowe iki ming derajating menungsa sinuwun. Mula sing gedhe pangapuramu aja lara atimu ya sinuwun. Yo ora dadi ngopo. Merga pancen wis pesine kodrat sira kuwi ora basa marang sapa wae. Ya. Sabanjure yen to pancen bakal kepengin wanuh marang aku tepungake. Aku iki Nalendra Guwa Kerata. Ya jejulukku Prabu Kumbara Yaksa. Nalendra Guwa Kerata Prabu Kumbara Yaksa. Dasar kepara nyata sinuwun. Ana wigati apa ketemu utawa sowan ning Datulya Praja Negara Ngastina. Sadurunge aku matur apa kang dadi wigatiku luwih dhisik aku tak nduduhke kasektenku. Kowe duwe kasekten, duwe no. Ratu ampuh aku ki. Apa kang dadi piandel lan kasektenmu? Ana 3 perkara. 1. Akeh. Hus. Sapa mune kowe mau? Aku ngapa? Sak-sake ya. Lilanono aku ngaturke 3 perkara ingkang dadi kasudebianku yaiku ingkang sepisan. Keclaping netra kang ping pindhone guna kasantikan ingkang angka 3 leceting wicara. 3 perkara apa kuwi? Keclaping netra guna kasantikan sarta leceting wicara. Tak jlentrehke tegese. Ingkang sepisan kecaping netra, aku iso ngerteni marang lakon sing ora tak ngerteni. Lan aku iso ngerti lakon sing bakal kelakon. Guna kasantikan, aku saguh adu-adu sing balung leteng kulit didu karo sapa wae aku ora bakal mundur. Leceting wicara, aku saguh bantah ngelmu karo sapa wae. Ya jagat Pangestungkara, Kumbara Yaksa, ana paran. Yen to pancen kuwi kang mbok aturake aja mung kandhek ning pangucap, nanging kababar dadi kasunyatan. Yo. Yen kowe kepengin mbuktekake mara, takonana apa wae sak karepmu. Aku takon, sadurunge sira prapta ning kene, apa ingkang dirembuk mataring pasewakan? Kowe dong ngrembug bab perkara bojomu sing aran Dewi Banowati. Wong iki ora tau laku prihatin, lah kok entuk kanugrahan sing aran Wahyu Pulung Ratu.
Kowe bingung tumuli kowe ngrawuhake wong tuamu ya mara tuamu ing Mandaraka Prabu Salya. Sampeyan njaluk iguh pertikele sinuwun Mandaraka bab kepiye carane wahyu kuwi men supaya langgeng. Ya apa udu? Jagat Pangestu Pamandarya. Kula wonten dawuh. Lah kok menapa ingkang dipun aturaken mriku sami. Yalah. Ming merga ngepasi mawon niki wau pekne krungu saking jaba. Ngaten. Nggih. Wong ketake niki wau niku teng-tengah-tengah wong sebo niku enten ireng memreng niku ketake niki. Kancane putih-putih sing ireng dhewe niki. Kancane kupinge utuh-utuh sing ireng dhewe kupinge dibolong nggih ming niki. Alan. Dadi niki niku mumpun nguping ket wau teng jaba ngaten lho nggih. Mekaten. Nggih menika namung ngepasi kawontenan kemawon lho mbok cobi. Prabu Kumbara Yaksa. Patih Sengguni apa? Lho ngerti karo aku. Ngerti wae. Nek pancen kowe iki iso ngerteni lakon sing ora tok ngerteni. Aku iki biyen-biyene kepiye kok iso dijenengke Sengguni? Kowe iki dijenengke Sengguni iki merga sing maringi jeneng Sengguni karo kowe iki sinuwun Prabu Pandhu Dewanata sawarga mbiyen. Merga sangka eleke cangkemmu, eleke pangucapmu, nggonmu ngumbar wisa, kowe mitenah marang Raden Gandamana. Bojone Suduk Sarira wekasan kowe diajar karo Raden Gandamana. Biyen wae bagus, saiki cangkemmu perot. Kuwi merga lelakonmu. Kok bener e? Edan. Terus ya ora apa-apa, wis tok wirang-wirangke ora apa-apa. Penting kowe ngerti. Iya, apa meneh arep mbuktekke apa kowe? Sing eneng mburimu kuwi sapa? Sing eneng mburiku. Irunge kaya manuk betet. Hus. Kuwi sapa? Kuwi Begawan Durna, Pendhita Sukalima. Larah-larahe piye? Kuwi mbiyen yo bagus kaya kowe, ning diajar karo Raden Gandamana. Leres Kakang Durna. Bener. Niku mergo dheke maca kitab. Maca buku Durna Ngejawa, nek mboten maca niku nggih sing ora ngerti. Ngono kok dindel-ndelke. Coba nek pancen keclaping netra ki kudu ngerti aku nggawa wedhit pirang ngono. Kowe mung nggawa wedhit 20. Aduh kok tenane. Kuwi wis kelong tok nggo ngecer udut. Apa ana jamak lumrahe pendhita kondang kok udute ilegal. Asem konangan aku. Aku tuku dhewe ora didoli e. Pripun percaya dereng? Pun percaya. Engko nek nganti ngrembug perkara lelakonku laire Satama, oh. Cundha manik sirahe. Kuwi ya aku ngerteni. Wis ora usah critake. Kur arep mbabar wirang kok dasar tekan kene lho iki ora. Tak kira aku wis percaya marang apa kang dadi kasudipyanmu Prabu Kumbara Yaksa. Banjur apa ingkang mbok karepake? Sinuwun. Aku mau ngarep matur lan aku mau ngarep paring pamanggih. Yen to perkara wahyu mbok jaluk ora oleh oncan saka anggane bojomu ya kuwi seranane kudu ditumbali nganggo wujuding ndas kethek putih ingkang iso tata jalma sinuwun. Kagatrisang kapirang ngurinanggul kinempit-kempit. Rasa nyeret naning bawana ya kita kang walang ati. Ya kita kang kudu kering ya kita kang ngena sing yas. Ya kita kang kudu kering. Ya jagat Pangestu Karwaya Bathara jagat. Prabu Kumbara Yaksa ana dawuhmu apa?
Lah kok aku dungkap marang apa ingkang mbok aturake? Dungkap legese piye? Aku ngerti yen to kowe njaluk yen pancen kepengin wahyu langgeng mancing anggane garwa aku kudu ditumbali wujuding ndas kethek putih. Ya. Yen pancen kowe dungkap apa werdine? Ya kowe kudu ditumbali utawa Kakang Anoman. Ya Raden Senggono ya Pendhita Kendali Sada kudu tekaning mati. Pancen bener mangke riyen anak Prabu mangke riyen. Mangke riyen. Oh. Aja munap lerek nentap duka yayasin ipe cocoban mawing ngawangis netra kocak ngondaran derek idepnya mangalon cakra wadanane rombaran nang pindha kembang ora wari bang pindha kembang ora wari bang yen sinabet marang sagedheng mula dadi tahono ing wala mamak mumuk peningalmu kowe parat Kumbara Yaksa ora pangling Prabu Salya Maratwani Duryudana wala keparat kowe iki ming derajate ngraseksa derajatmu ki sak ngisore menungso lah kok dadi delangap-delangap ucapmu. Aku ngerti sing tok karepake. Apa sebabe kowe dawuh karo anakku mantu kon mateni Anoman kuwi mergo kowe duwe rasa ingkang ngigit-igit kelawan Anoman, ya apa ora? Waduh, sajake reti lelakon kowe iki. Bloko wae. Bloko wae. Nuwun sewu Rama Prabu Salya. Piye nggih anak Prabu? Kula kinten leres menapa dipun aturaken Prabu Kumbara Yaksa mriku. Menawi wahyu badhe langgeng wonten anggenipun Kang Putri, iki pun Yayi Ratu Banowati kedah numbalaken Kakang Anoman. Sik, iki salin perkara lho iki. Manggerian kan? Sekawit panjenengan sampun paring dawuh bilih badhe nindakaken srana menapa ingkang sampun kula aturaken tigang perkawis lila wani kaliyan kurban. Nanging sareng sakmenika nampi praptanipun ratu ingkang sajak nggadahi cara utawi srana ingkang badhe numusi sakal dhateng kawontenanipun anak kula pun Banowati lah kok sajak malik tinggal paduka. Weh lah dalah. Nggih, nuwun sewu. Nuwun sewu, kula kepeksa wonten mriki mestani bilih paduka anak kula mantu menika ratu sing isih gampang direh dening sapa wae. Nggih sampun. Mboten napa-napa. Menawi sampun mboten badhe pitados kaliyan aturipun Kang Rama ing Madras Lilanana kula badhe wangsul kemawon wonten negari Mandara kok nggih. Oh Atalah.
Woi! Sanghyang Tata Kalana kaya takut maringgut siungnya kang mawinges nges apa kowe? Kula. Rasane nek telu tengah niku kok kaya ora pinek. Tak unggahke. Mbok ya ora kesusu munggah to. Ah wis iki ahene. Dasare kene iki nggone adem. Ayo prayoga ku ngapa-ngapa. Malah saiki aku percaya marang sira Prabu Kumbara Yaksa ya kepareng sinuwun Prabu Jaka Pitana piye Paman Harya Kula wonten dawuh gandeng wonten sarana ingkang langkung gampil dipun tempuh boten sah dadak topo barang boten sah dadak kula dawuh kaliyan bojo kula topo Brata laku prihatin ben ngopo leres kula sarujuk wong urip mun kepenak kok golek perkara rekoso nggih to Kakang Duna bener nek kula luwung bubuk mawon tanggung jawab dipasrahaken kaliyan pun Ratu Nggawa Kirata menika aku ora bakal temandang yen to durung nampa dawuh Sinuwun Prabu Jaka Pitana yo wektu dina iki tak guguhake sira dadi senopati ning negara Ngastina boyong ngerangket lan sak mengko nikas jangganing Kakang Anoman yo ngaran Senggana yo Mayangkara wah matur nuwun oh yen ngono aku daya-daya njaluk pamit aku bakal nata krik lampit budhaling Marawada balaku saka negara Nggawa Kirata tak kira ora nganti surup surya ndase Anoman tak aturke ngersamu sinuwun ati-ati aja kaya bocah cilik Prabu Kumbara Yaksa tentrem to nggih nek ngaten niku. Nggih. Ah nuwun sewu kula mriku pujangga Ngastina.
Mboten kateges kula mriku ngubuk-ubuki perkara sing elek. Nanging kula menika wong tuwa niku mung kari nyawang, wong tuwa niku mung kari ndongake. Yen ta wonten serana ingkang langkung gampil dipun tempul inggih dipun tindakaken kemawon. Istaken dawuh Bukutuna. Nggih. Paman Pati harus sengguni. Kula wonten dawuh nggih. Kula suwun para sata kula pun ketapaken sak mangke manunggal kalian para wadyabala saking negari Gwakirata. Mekaten. Iya. Menawi sampun ketela dawuh Paduka Anak Prabu Jaka Pitana daya-daya kula nyuwun pamit. Atos-atos paman. Sampun kados lari alit Kartomarma. Kula nuwun timbal. Bupana kang padha sibu ingsun kundur ngedaton. Nuwun ngestaken dawuh keparang kula nyuwun pamit madal wasilan. Sing ati-ati kaya wis ora ana dawuh maneh Kartomarma. ning Mananggilan. Arsa Sang Nata kundur ngedaton jelok saking damparan kencana kinabit gamparan gading. Kadharaken sang janing peromban sedi manggung ketanggung. Joko paloro-loro ingkang samya ngambil upacara keprabon. Tindaknya Sang Nata munjuk syukur ngersaning Gusti sarana memuji murih sesanti kamulyane. Oh